Isih isuk menteri gombal saember bek. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo, konten keseharian. Iya yo Cah, dino iki kumbahane wakeh seabrek segunung. Hehe, lah iya Cah kok disebutno kabeh yo. Iya dino iki kancane Mbak Titin yo, iki mang nggek bar umbah-umbah ceritane. Tapi tenang Cah, iki mang tugas esukku wis bar kabeh. Kayata masak karo ngeterno anak sekolah. Nek umbah-umbah iki nomor kesekian, nek masak tetep nomor siji yo. Nek kumbahane nglumbruk ya ben ngono sing penting wetenge wareg sik. Iya apa ora Cah? Bar ngeterno anakku sekolah, mulai iki terus aku ndang nyandak kumbahan mumpung panas Cah. Kadang sing cuaca gak menentu iki, kadang ya panas, kadang udan, ora mesti. Dadi mumpung panas langsung ae ndang tak gas, tak umbahi kabeh kumbale, ndang dipenteri, ben ndang garing ngono lho. Yo ancen ngene iki nasibe IRT sing umbah-umbahi isih manual. Lah piye mesin cucine urung gelem muleh kok tokone. Dadi yo nek wayahe usum udan umbah-umbahe tetep rada bingung Cah wedine ora garing. Dadi mumpung cuaca cerah cetar membahana iki, gombale gagendang digas diumbahi kabeh. Hee lah kok malah curhat aku yo Cah. Rapopo yo Cah kowe tak curhati. Ngene iki mang kowe yo wis bar masak burung Cah kaya aku. Nek aku iku ancen nek masak iku paling pol isuk Cah. Soale apa digawe bontot bojoku karo digawe sarapan anakku sing ape sekolah. Masih yo anak sekolah entuk MBG tapi nek kadang gak cocok ya tetep teko omah sarapan dhisik Cah ben gak lesu. Nek kowe piye anak nek sekolah mbok kei sarapan sik apa ngenteni MBG Cah? Nek aku yo tetep tak kon sarapan sik Cah. Tak tinggal cerita lah yo kok wis berae leh komentari gombal Cah. Langsung ae kita gas aku ape ndang gege mapak anakku. Mapak sekolah TK. Delalah teko cedhak sekolah anakku iki ana bakul legen meter. Pas ae Cah aku ketelak bar menteri gombal saiki tuku ngombe sik. Bakul legen iki nak adol koyo sedekah Cah. Sak plastik ngene iki regane mok Rp2.000 ae. Piye larang pemurah? Ngene iki iso request legen mentah utawa legen mateng. Melu tuku Cah rene yo.